Dasare ilat nek ilat wis kepatuh. Gaene ngojel. Duwe sekenyeh ngono gage lek keplek ilat. Mie ayam bakso kentheng para sida. Palokombo. Kuwi mie ayam legend nang kono porsine jumbo-jumbo ning aku tuku bakso sing porsi cilik wae. Mergane engko iki rencane jak arep kulineran meneh. Iki enak seger lur. Baksone iki cokotan iki mak krenyes ngono. Teksture iki beda karo bakso-bakso biasane kae. Lah ning kono aku wis pindah nggon meneh metu Karetan Lorong Luar tembuse nek nganan iki ning Kulon Ngentak. Nang kene tak go ngronjal ngono iki wis melorot krasa luwe meneh. Prayet nobatne wong. Weteng apa angeran kuwi ngisin-isin iki kok bar mangane iso kluruk to ne. Kepeksa iki ya mampir meneh nggone koko. Kok koko ngene kolak ngapurane. Tuku ayam bakso genti. Enak lho renan. Semomot kamot. Wetenge weteng karet dasare. Sepurane wae dikira pamer.